كويسة أوبا، عسل موندي، عسل موندي، إيه؟ Makassar. مكاسر، ngopo saya tekan gini. Ambo. Wei wis wei melu bocah iki. Perlu apa melu? Eh? Pagari. Pagri, magri, iki magri bocah dhewe sing njaluk apa kowe melu teko melu? Semiru. Wei melu. Ora bener kowe nek ngene carane. Mar ganggu ngisruh bocah iki. Angger-angger bocah iki ganggu keganggu. Mare ra tenang. Dia sing golek tuh. Nah, berarti kan dhek sing golek, kowe teko melu. Aku iki sopo ae?